Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ini ngaji di sini, Gus, tahunya dari YouTube atau TikTok. Nah, kebetulan saya itu ada dua pertanyaan, tolong dijawabkan secara detail, Gus. Satu, badan saya ini yang di dada ini mengeluarkan cahaya sampai tak terhingga, tak terbatas. Yang kedua, Al-Quran 30 juz dimasukkan dalam tubuh saya. Itu aja, terima kasih dari Fauzi Sidoarjo. Ngoten nggih. Saya perdana, Gus, di sini, Gus. Nggih. Ghayatun nurullahi fil badanika iku sebetulnya itu cahaya yang dimaksud itulah hembusan nafsu dalam diri kita yang disebut nurullah alladzi yuwaswisu fi sudurinnas. Cahaya yang masuk di dalam diri kita itu, Bapak Ibu, disebut nurullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurbatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wat tabi'ina tabi'ina salihina ila yaumiddin, khususun ila Syekh Ibnu Athaillah wa furuhi wa usulihi wa masayikhihi wa ahli baitihi wa ila abaina wa ummadina wa azdadina wa masyaikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina wa jami'i man ta'allama fi hadzal kitab wa man tabi'ana wa ghairuhum sayulillahi lana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ada dua alasan wujud nyatanya Allah itu tidak bisa kau tempuh. Wujud nyatanya Allah itu tidak nyata, itu ada dua alasan. Alasan pertama, saking besare lan saking dekatnya wujud anane Allah terhadap diri Anda. Yang kedua, saking padangi besarnya cahaya Allah yang dihadapkan terhadap kita sebagai makhluk, sehingga banyak manusia yang tidak mengerti tentang masalah bahwasanya aku ini lebih dekat dari urat nadimu. Banyak. Laksana mata jasad ketika saat saking dekatnya sesuatu yang kita lihat. Akhirnya tidak mampu untuk melihat. Atau sesuatu yang kita lihat ikut terasa amat jauh banget, sehingga sesuatu yang kita lihat itu tidak akan nyata. Sama halnya dengan ainul basiroh, meripatnya hati juga begitu. Makanya tadi saya katakan dua alasan mengapa banyak mata hati manusia tidak tahu wujud nyatanya Allah. Ada di situ. Berarti kuncinya adalah nurullah, cahaya Allah. Yang kumaksud cahaya di sini adalah seluruh makhluk yang ada pada diri kita, seluruh makhluk yang ada pada diri jiwa itu. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Sehingga kapan saya mengungkap tentang masalah, jikalau kau ingin menemui diri sejatimu, maka fanakanlah dirimu. Itu maksudnya di situ. Siapapun Anda, kalau sudah kefanaan diri sendiri yaitu makhluk, maka nyatalah diri sejati. Yang kumaksud diri sejati adalah wujud nyatanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkenaan dengan hal ini, malam hari ini kita akan membahas tentang masalah besarnya cahaya Allah dalam diri manusia yang tertuang di dalam fasal 178. Qala musannifu rahimahullah, faslun iku idhamun nurillahi, gedene cahayane Gusti Allah. Niki ingkang menyebabkan hati itu tidak tahu nyata wujudnya Allah. Innamah tajabah, anging pestine nutupi atau ketutup sapa Allah, bukan Allah yang ketutup niki. Ai anil absori, tegese piro-piro peningal ati manungsa. Anging pestine ketutup apa-apa peningal ati ira sangka Allah. Ketutup lisiddati duhurihi, iku sebab krana bangete nyatane wujude Allah. Dadi Allah saking ideke akhirnya menyebabkan dirimu tidak tahu Allah wujudnya yang kumaksud. Iki maksudnya ya nopo? Padahal Allah dawuh, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku iki lebih dekat dari urat nadimu, urat lehermu. Bapak Ibu, memang Allah itu sangatlah dekat, bahkan lebih dekat daripada urat leher. Oleh karena niki, Si hamba itu masih tetap mempunyai iman adanya selain daripada Allah. Inilah yang menyebabkan dikatakan terhijabi. Hati kita itu terhijabi akhirnya. Terhijabi atas diri kita sendiri. Sebab bagaimana mungkin pada dasarnya kita makhluk aslinya tidak ada itu bisa melihat yang ada. Ada di sini. Coba tiadakanlah keadaan diri Anda sebagai makhluk, maka di situ akan nyata wujud sejati. Sehingga tidak terpengaruh besar dan dekatnya Allah terhadap diri Anda. Enggak terpengaruh. Berarti sudah enggak ada yang menutupi. Bon, itu satu. Karena besar dan dekatnya Allah pada dirimu. Umpama meripat niki nontok driji niki telunjuk. Berhubung telunjuk saking dekatnya lah gak kelihatan. Gak kelihatan. Ada di situlah. Yang kedua, wa khafiya lan dadi samar anil absori saking piro-piro peningal ati iro kabeh iku li adami nurihi krana sebab agunge gedene mencorongi cahaya Allah. Cahaya Allah niki ya makhluk kita ini, seluruh makhluknya. Oleh karena hati kita masih memandang cahaya Allah berupa nur niki berupa makhluk semuanya, maka enggak akan pernah kita akan tahu wujudnya Allah, enggak akan pernah. Laksana Anda melihat matahari. Saking besarnya cahaya matahari, Anda enggak akan pernah tahu bagaimana wujudnya matahari karena tersilaukan oleh cahaya itu. Jadi bagaimana? Ya meremo meripat Anda itu. Dengan merem Anda akan tahu, akan melihat. Seperti Anda tidur. Anda tidur, mata ini terpejam, Pak, Bu. Tapi bisa melihat sesuatu sampean. Lah iku mimpi. Dikejar anjing mesti kita lari. Artinya apa, Pak? Nurullah, wujud nyatane makhluk ini tiadakan. Dalam pandangan hati jenengan, jangan Anda lihat. Hatimu pandanglah terhadap siapa sebenarnya di dalam cahaya itu. Fi kulli mukawwanat khafiyun hayyun wa huwa wujudullah. Di dalam cahaya itu, Bapak Ibu, ada sesuatu yang samar. Anda akan melihat sesuatu yang samar itu nyata tatkala Anda lewati cahaya itu. Makanya banyak manusia karena besarnya cahaya akhirnya dia lalai terhadap Allah. Cahayanya lewat apa? Macem-macem. Kuwi ndi bojo. Wah, gak cukup sak RT, Pak. Sak kecamatan dadi bunga camat. Bukan bunga desa. Tingkatannya kecamatan. Oleh karena bangga Anda mempunyai satu Istri yang sifatnya itu sebagai bidadari sekecamatan. Pun ngapunten ya. Anda akhirnya terbuai dengan kecantikan itu. Katanya prinsip bahasa cinta iku ngene, nyun sewu. Dek, lebih baik saya yang sakit daripada kamu. Wah, telek ah. Cinta gombal. Padha masih sing wedok nggih ngoten. Semua kita manusia gitu, Pak. Kita semua gitu. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nur yang besar pada diri kita tidak hanya berupa itu, macam-macam. Kadang berupa anak yang membanggakan. Sehingga kita terbuai dengan nur itu. Kadang-kadang juga lewat nur itu berupa harta benda. Baik harta benda yang non materi atau bermateri. Yang non materi, jenengan punya pengikut. Pengikutnya tidak hanya puluhan, Pak, ribuan. Terbuailah dengan pengikut itu yang disebut nurullah itu, akhirnya hatimu gila dengan pengikut. Bingung sampean kok akhirnya. Apa yang ditakuti? Takut kehilangan pengikut. Akhirnya seluruh pekerjaan yang Anda lakukan, terutama ibadah, karena pengikut. Ayo kongkon nguyuh nok ndukure ban lah gak wani. Gak wani. Moro ndodok nok nggone pinggire ban ngatar ngono. Ora wani. Takut pengikute tahu, walah, tibake sing tak nut tibake lari, kencingnya kencing lari, aku kencingnya berdiri, aku harus lari. Apalagi kongkon gondol 21 beh gak wani, gak wani. Padahal atine kepawingin, tapi ngomempet lah kan nggih. Nek cara aku, Pak, alah, penyakit nek diempet, penyakit. Pun wis niku nur-nur kathah kaya ngoten itu. Seperti itulah yang menjadikan hati kita itu gelap terhadap Allah. Al-makna inna ihtijaba ru'yatikum anillahi liwudu nurillah wa isyraqihi. Sak temene ketutupe peningal ati ira kabeh anillahi sangka Gusti Allah iku sebab liwuduhi nurillah, sebab mencorongi cahayane Gusti Allah. Niki bukan nur makrifat, beda dengan nur makrifat, niki nurullah. Wa isrokihi lan terangi nuri Gusti Allah. Wa khafaullahi anil absarikum lan samare Allah iku dari hati kamu sekalian disebabkan karena nurullah azimun, saking dekati besare wujudi Allah dalam diri Anda. Bapak Ibu rahimakumullah. Terus hanya dengan cara Anda ini uzlah ini loh, Pak. Nanti nur itu dihilangkan Allah dari pandangan peningal ati iro. Hanya dengan uzlah birriyadati wal adhkar inilah, Bapak Ibu. Nanti Allah akan menghilangkan cahaya itu. Bukan persoalannya kita bisa menghilangkan nurullah itu dalam diri kita, nggak bisa kita itu. Wong kita makhluk sifatnya la haula wala quwata, nggak bisa. Cuman Allah memberikan solusi. Jikalau Anda ingin keluar dari kegelapan dari diriku, ya dah. Untuk menuju nyata tentang diriku, ya Allahu waliyul ladina amanu. Jikalau kau betul-betul mengikuti petunjukku ini untuk melaksanakan uzlah, yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur. Allah akan mengubah keadaan hatimu yang tadinya dipenuhi cahaya Allah, nurullah, makhluk itu Allah akan lepaskan, akhirnya ilan nur, menuju tempat yang terang bener. Maksudnya ning ati sampean akan mudah merasakan aku nih Allah. Iku maksudnya ada di situ. Sekarang kita merasa akunya makhluk, baik diri kita maupun di luar diri kita makhluk, karena masih penuh nurullah dalam diri kita. Asyarhu utawi syarahe. Kama taqaddama kaya keterangan kang wis kliwat minal hikmati saking hikmah sing wis, berarti sadurunge fasol 178, berarti 176, 177. Fi ainil insani ing dalem masalah lemahe mripate manungsa. Sifate mripat atine menungso allati kang la tubsiru kang ora bakal bisa ndelok ningali sop apa-apa ainul insan liqurbi wujudillahi krono sebab saking ideke wujude Gusti Allah. Wis. Wasiddati isroki nurihi lan saking banget padangi mencorongi cahayane Allah. Nah, kedua-duanya akan hilang, artinya kedua-duanya apa? Yang tadinya Allah terasa dawakat dan besarnya cahaya ini Allah lepas. Cahaya itu lepas. Nek wis dilepas, aku Allah. Lho, ngoten lho niki. Inilah yang dimaksud siapa namanya Al-Hallaj. Inilah yang dimaksud Syekh Siti Jenar. Yang dimaksud di sini wujud nyatane keahatan Allah di dalam diri Anda ini. Bukan maksudnya manunggaling kawula Gusti iku manungsa iku isok sowan, isok tunggal ambek Gusti ini. Mboten. Bagaimana bisa wong perkara gak ono kok isok dadi siji ambek yang ad? Enggak masuk akal, Bun. Yang kita merasa tadinya ada ini loh, Bapak Ibu, sebagai makhluk disebut nurullah, lepas. Pelajarannya jangan mudah ngaku ngaku. Bayo, iki bojoku. Iki anakku. Ini motorku. Kuni terus makhluk iki terus mendominasi. Alah, timbang ngono terus kayak ngombe kopi, rokokan po. Ngono lho, Pak, maksudnya itu di situ. Cek gak cocok sampean tok ae ngombe kopi rokokan. Masih ngaji iso rokokan rek ngawur. Terus kula kengkon ngaji dibelenggu gak oleh rokokane. Mohon maaf. Wani kata budali nek sampean ngelarang aku. Lho nggih. Nang WA pun dilokno kula. Kiai taek ah. Ngaji gak ono sopane nyekel rokok. Rokok iku haram. Damput ngene aku ngono tok. Bahkan pernah langsung debat, Pak, ning forum terbuka ngene iki masalah rokok. Tak jarak nang aku tambahan. Tak jarak. Lah, kuwi ngukumi wong rokokan haram iku duwe dasar sing piye? Monggo, hakmu. Tapi bagi aku wajib. Wajib bagi aku, gak makruh maneh. Wajib. Saenake udelmu, Son, nek nganggo hukum. Loh, kuwi punya hak menghukumi sesuatu. Aku ya punya hak. 21 kanggo awakmu haram, terserah. Bagi aku halal. Loh. Sampean kudu tahu apa hukum sebab akibatnya itu, persoalannya apa. Saya coba ngen-ngenen. Kuwi bagian ngaji ngalor ngidul, nata perkara api, nyun sewu, nyun sewu. Estu nyun sewu. Ngelokno wong mlebu neraka, ngejak mlebu surga misale. Lah, wong aku duwe perkara gandeng 21 pingin tak tokno teko gubangan kok. Si jajal ya apa? Aku gak usah kakean cocot. Moro tak glendeng go mulih ngene. Tak duduhno, "Mi, iki piye?" Jos. Nah. Lah, masuk tak. Lu terserah jenengan dakwah sing model kaya apa, monggo. Saya mengatakan halal, bahkan diperintah bagi saya. Mu'alaf iku apa to, Pak? Mu'alaf iku, Pak. Wong sing masuk pertama ing dalam keselamatan. Lho, jenengan mengatakan mu'alaf dari agama satu ke agama yang lain. Monggo, iku hakmu. Lho, nek ngomong mu'alaf iku keluarnya satu jiwa dari terpengaruh nurullah menuju dan bertemu terhadap datullah. Lho, itu nek kula maksud mu'alaf. Matek. Jare Gus Dur, matek ya disumet maneh jare. Nah, Kang, ojo rokokan, enggak ono cedek matek. Matek ya disumet maneh lah, apa bingung. Pun. Ibu monggo, Bu, jenengan arek pondok, khususnya ibu-ibu pondok ping rokokan rokokono. Rapopo. Bebas. Menawi jenengan rokokan kok atine sok anteng mikir urip buang nurullah, rapopo. Amen rokokono, Bu. Mboten napa-napa. Mengke gak watuk kabeh. Wis gak apa-apa, kok ditambakno ngene. Bebas pun. Mboten napa-napa. Wong pundi dalane jenengan isok mudah nang Allah. Wal haqiqatu anna jami'al ajsami iku yumkinu ru'yatuha bisababin nuri wa bidunin nuri la yumkinu ru'yatuha. Wal haqiqatu lan utawi asline, anna jami'al ajsami ing sak temene akeh-akehe benda perkara nurullah iki iku yumkinu kemungkinan apa ru'yatuha peningal apa ru'yatuha peningal iroha ing apa bisa ningali ha ing ajsam iku bisa babin nuri kelawan sebab cahaya, wa bidunin nuri lan kelawan ora anane cahaya iku la yumkinu ora mungkin apa ru'yatuha bisa ningali sira ing ajsam. Oke, saya katakan Anda bisa melihat sesuatu karena cahaya. Ini ada prinsip seperti itu. Terus Anda tidak bisa melihat sesuatu sebab tidak ada cahaya. Jadi cara akal bisa diterima, Pak. Ajsam ini Anda dipercontohkan benda-benda. Apa benda-benda dunia ini? Jikalau tidak ada cahaya, Anda tidak akan bisa melihat benda-benda itu. Jikalau ada cahaya, maka Anda akan bisa. Iki maksudnya apa? Padahal katanya benda-benda makhluk itu cahaya. Wis ta, ngaji hikam iki. Nek jenengan iki mboten ngasta warid, mboten saged paham. Artinya napa? Hikam niki roto mayoritas 90% sarai, artine matane memakai bahasa isyarat. Iku ngene lho, dulur. Yes. Prinsip mengatakan kau melihat benda itu sebab ada cahaya. Jikalau tidak ada cahaya, kau tidak akan bisa melihat benda. Iki maksudnya apa? Inilah, Pak, sing kula sebut nur makrifat. Nur makrifat itu bukan nurullah niki. Buyare nur makrifat, lepase apa ya? Fanaknya, hilangnya seluruh nur makrifat sebab tekani nurullah. Sebab, kewalik-walik. Hilangnya nurullah iku sebab tekani nur mahwa al nurul makrifah. Mana yang dimaksud nur makrifat? Ini ulama ahli sufi bukannya debat, enggak. Sing debat iku ulama ahli hikmah. Ahli tentang ilmu kemakrifatan tapi belum mencapai kemakrifatan. Berdebat, ngeten debatnya. Sehingga menemukan maksud daripada inti niki dari yang ketemu. Ketemu nih ngeten. Wujud anane Allah itulah, Pak. Jadikan sebagai bukti di dalam hatimu jikalau selain Allah itu tidak wujud. Karepe ngoten. Tapi untuk masuk di dalam wahdatul wujudnya Allah memikir-mikir. Akeh semikir-mikir, kok gendeng ae iki kok. Kok ngene ya? Wis ta, nek wedi ngono coploken kuplukmu. Wis gundulono ae. Jenengan dididik tauhid ini semata-mata untuk berani masuk di dalam wahdatul wujudnya Allah. Ha nek sampean membat mentul ae, iku rondo apa iku perawan? Ra ngerti ta ya? Lah jenengan sik Joko tak kandhani, Pak, Bu. Vitamine iku akeh rondo ketimbang perawan. Loh, enggak percaya? Wis gak usah tutuk kuno rek. Iki apa jenenge, cuman sanepo mawon, Pak, niku. Ngeten lho. Hati, ruh, selama nurullah iku masih ada. Kata-kata ruh, kata-kata hati. Itu kalau kita masih ada diri, maka iku nur. Iku nurullah, bukan nur makrifat. Lah, syaratnya kudu diletaki nur makrifat. Lah nur makrifat hanya Allah letakkan pada hamba yang dikehendaki, hamba yang bagaimana? Yang hamba kehendaki. Walakinnallaha yahdi mayyasha. Kan ayatnya ini. Muhammad la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi mayyasha. Bukan karena sebab ngilmu Muhammad, ajaramu yang kau sampai no sehingga kau bisa seakan-akan bisa melihat, memberikan petunjuk terhadap umatmu. Enggak. Tapi semuanya karena aku. Walakinnallaha, akan tetapi hanya karena Allah lah yahdi mayyasha yang memberikan petunjuk pada hambanya. Jadi Muhammad nggak iso apa-apa. Iki Muhammad maksudnya siapa? Kalau menurut Quran munggu wong syariat ya Muhammad zaman biyen. Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau sekarang ya Muhammad sinten guru sampeyan niku? Bukan itu. Akan tetapi urip yang ada diri Muhammad. Paham nggih? Loh, iku loh, sampean kudu mlebu ke wahdatul wujudnya. Berarti antara wahdatul wujudnya hidup di dalam diri Muhammad dan diri jenengan nggak ada bedanya. Inilah baru, Pak, yang dikatakan wahdatul wujud. Wujudnya Allah, ketunggalan sudah dalam diri Anda. Pun nggih niki. Disebut makrifat atau disebut cahaya makrifat. Lah, ini bisa Anda raih dengan cara birriyadati wal azkar. Tadi loh saya katakan, wis riyado wal azkar lan dikiro terus, baru ketemu di situ. Wa kadzalika, begitu juga, idza kana, tatkalane ono apa, an-nuru, cahaya iku satian, terlalu terang, iku satian, terang, jiddan, kelawan nemen, fa innama absarul qulubi, mongko sak temene pira-pira peningal pira-pira ati iku la yumkinu, ora bakal bisa apa, antura, yen to ningali apa absarul qulub wujudallahi, ing wujude Allah, dikarenakan li annaha, krana sak temene wujude Allah iku masghulatun, menyilaukan, binuri, kelawan cahayane. Akni, ngersakake sapa ingsun, nurullah hi, nurallahi, ing sak temene nurure Allah iku jam'u, iku jamiul makhluqati. Maksudnya cahaya yang dimaksud di sini adalah makhluk semuanya. Maksud yang dimaksud nurullah, cahaya di dalam makalah ini adalah perkara selain Allah, termasuk malaikat, termasuk iblis, termasuk nafsu, termasuk diri kita, semuanya itu. Bagaimana caranya ini hilang, akhirnya jadi nur makrifat? Lha, ngoten niku. Famathalan as-samsu, contoh diumpamakan apa, as-samsu, srengenge. Sifate srengenge, nuruha, utawi cahayane srengenge iku aktsaru, luwih gedhe apane, isyraqan, mencoronge, min ghairiha, kang sakliyane matahari. Tegese lampu-lampu ngeten iki, cahayane apa wae ning donya iki sing paling benter yaiku matahari, sehingga matahari disebut sumber energi. La taqdiru absaruna ala ru'yati wujudi samsi, ora bakal bisa, tidak akan bisa Anda melihat wujudnya matahari, mata hati kita. La taqdiru, ora bakal kuwasa apa absaruna, piro-piro peningal kita, ala ru'yati wujudi samsi, ngatasé ningali wujude sejatine srengenge, walakinnana nara samsa minan nuriha, lan tetapine isok nyawang tenan kita asamsa ing srengenge iku minan nuriha, lewat cahayane srengenge. Artine apa? Ngeten lho, Pak. Nurullah kabeh ini dadekno tumpakan jenengan untuk ketemu wujud sejatine urip di dalam nurul, baru ketemu nur makrifat itu. Sampean kepingin duwe anak, garwa sampean tumpak ono. Namine nur iku Mbak Nur, tumpak ono. Baru kok jenengan akan ketemu urip, yaiku wujude anak. Lah, sampean gak kepingin ketemu urip, gak kepingin duwe anak, ana omah lungguh ae, ana bidadari liwat. Ngeten ndak wis, mangga. Mestine liwat langsung dirangkul, ayo budal nang KUA, ngoten lho. Baru saged kepanggih. Wasamsu, utawi srengenge iku la tahjubu, ora bisa nutupi, an wujudiha, saking wujudi sams. Artinya srengenge itu, matahari itu tidak bisa ditutupi dengan dirinya, enggak. Allah itu, Pak, tidak bisa ditutupi oleh dirinya sendiri, enggak bisa. Iki dijabarno ya apa? Ngeten. Ada dua perkara antara ruh dengan Allah. Saya disebut ruh. Ruh itu adalah nurullah. Oke. Di sini katakanlah yang namanya Allah maksudnya wujudnya. Di tengah-tengah antara ruh dengan Allah itu ada sesuatu yang menutupi. Bukan perkarane Allah bisa ditutupi dengan sesuatu itu, enggak. Yang bisa ditutupi ku ruh, bukan Allah, paham nggih? Innallaha ya'lamu ma fis sudur. Sesungguhnya Allah itu tidak hanya melihat, bisa mengetahui perilaku dohirmu aja ndak, akan tetapi juga apa isi di dalam hati. Cuman kita yang terhijab itu kita, bukan Allah. Kaifa yutasawwaru? Bagaimana mungkin Allah itu bisa ditutupi sesuatu, padahal oh ghairuhu, sakliyane Allah itulah maujud, tidak wujud. Ya gak mungkin lah. Perkara sing gak ono iso nutupi perkara sing ada. Bingung, kayak ngombe kopi. Apa bingung? Kula ngombe kopi jero gak tahu. Ono kene tak entek-entek. Tenang ae. Engko nek wis mari lah ketara dhewe ya. Pun. Walakinna a a a a bal nuruha, balik utawi cahayane srengenge iku huwa utawi nur iku alladzi kang yahjubu, kang nutupi apa nur, absarona ing pira-pira peningal ira anis syamsi. Bukan perkaranya matahari itu bisa ditutupi oleh nurnya, bukan. Bukan perkaranya Allah itu bisa ditutupi oleh nurnya, akan tetapi kita sendirilah yang ditutupi oleh nur ini, sehingga Allahnya nggak nyata. Berarti solusinya bagaimana? Ilangono kenuramu, ngono lho. Berarti lepaslah keakuanmu dalam diri kita sebagai makhluk yang wujud, lepasno. Allah akan melepaskan semuanya itu satu syarat, birriyadhati wal adhkar, pun titik. Akhirnya nek disimpulno, oh alah, yang menghilangkan ya Gusti Allah, sing nutupi ya Gusti Allah. Namung ngoten. Wallahu tawi Gusti Allah iku laisa, begitu juga tentang Allah, laisa ora ana sapa Allah iku mahjuban isok den tutupi bidzatihi kelawan date Allah. Walakina absaru qulubina, lan tetapine pira-pira peningal ati kita iku mahjubatun den tutupi bimakhluqatihi atas keakuan kita. Berarti Gusti Allah nutupi kita dengan bentuk keakuan kita. Berarti hilang ono keakuan kita. Urusan gendeng wis mesti, urusan anti gila nang Allah itu wis mesti. Yaiku bentuk maksudnya cintane atimu datang Allah ada di situ. Au bi anfusina utawa ketutup kelawan diri Anda, wujud Anda sendiri. Lianna nurahu, krana sak temene cahayane Allah Subhanahu wa taala iku fi ghayati isrokin wal azamati, saking gedene cahaya sing disebut nurullah dalam diri kita, akhirnya Allah tidak nyata. Idzan dumadaan ma utawi apa iku yakjubu ngunu yakjubu kang nutupi asai'a ing suci-wici iku laisa ora ana apa ma iku dzatuhu date Allah. Walakinna wujudana alladiyah yaj'alu al-hajba nafsahu. Jadi perkara itu tidak bisa menutupi dalam satu perkara. Jikalau perkara itu betul-betul tidak ada. Ngeten maksudnya. Yang kumaksud perkara itu adalah nurullah dalam diri kita. Jikalau perkara itu sudah tiada di dalam diri Anda, maka tidak ada bahasa ruh itu ketutupan terhadap wujudnya Allah, karena perkara selain Allah itu termasuk nama ruh dalam diri Anda sebagai makhluk itu sudah berarti sing delok ambek sing didelok itu pelakunya tunggal pun. Paham nggih? Wis, deal. Tak teruske. Idzan dumadaan jadi utawi Gusti Allah iku la yumkinu, ora mungkin, ru'yatahu ing ngaweruhi Allah bi'uyunil jasadi kelawan piro-piro peningali jasad. Allah iku nggak bisa, jadi Allah nggak bisa kau lihat dengan mata jasadmu. Iki dunya lho ya, dunya. Tetapi walakinna yumkinu ru'yatuhu bi'uyunil qalbil musyriki, akan tetapi Allah itu bisa kau lihat dengan mata hatimu al-musyriki, sifatnya mata hati al-musyriki kang mencorong nur makrifati. Iki ning dunya. Ning dunya iki Anda bisa melihat wujudnya Allah tidak dengan mata dohir, tapi dengan mata hati. Sehingga mengapa kuncinya urip, kuncinya makrifat itu di sirul Allah kami buka ini supaya umat itu lekas meninggalkan, lepas melepaskan keakuan diri. Iki dunya. Lah, tapi ketika Anda sudah lepas betul keakuan diri sebagai makhluk, dunyane sampean tinggal, akhirnya jenengan mlebu alam akhirat, disitulah baik secara batin maupun dohir Allah iku nyoto, bisa kau lihat dengan mata hati atau mata jasmani. Ya iki, Pak, engko akhirnya nek diomong, iki wis ngomong anggapan sing ngomong gendeng ya. Takok, endi wujud Allah dohire? Ya iki. Iki lho. Dadi nurullah wis dadi makrifatullah. Wis, sing durung anu aja nemen-nemen. Temen tak elingno, aja nemen sik. Engko lak sampean paham sendiri. Ketika saat Anda sudah ditarik Allah secara batiniah, roh wujud nyatane Allah secara batin. Baru engko walah, engko lak ketemu dhewe. Engko nek wis mesti sampean meneng. Oh iya. Nek sampean akhirnya nek keceplosan, akhirnya ngoten. Okay. Kan ada omongan, ada prinsip ngeten to. Makhluk sing disebut nurullah itu asalnya tidak ada. Adanya sebab diadakan oleh yang ada. Terus tak kei pertanyaan gawon sampai mati. Piye carane iki duduk wujude makhluk? Sampai nek ati sik kebulet ambek nurullah mboten saged. Mboten saged. Dadi nurullah sing mbuleti sampean ilang ngono. Baru kok ketemu. Sampai ngerti burung dalam sangkar nih. Disuruh keluar dari sangkar enggak bisa, sepanjang kurungannya masih kokoh. Sampai pingin keluar sebagai burung, ya sangkarnya dirusak. Kalau sangkarnya sudah jebol rusak, baru burung bisa keluar. Dan atau cara burung bisa keluar, sing duwe burung lawange kongkon buka, jupuken tokno burno tanpa merusak sangkar. Iku nek sing duwe burung gelem. Wong jare sing duwe burung ngene nek esuk negele enak. Tek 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 tek. Makane sampean nyun sewu. Nek dadi burung ojo nemen negele. Enake engko disayang ambek sing duwe burung amin kok. Pun. Idza nadarta tatkalane ningali sira bi aini qalbika kelawan mripat ati ira, lam tajid mripat ati qalbika, lam tajid mongko ora nemu ira makhlukon wujude makhluk illa ghairaha illa ghairaha rohu kejaba sakliyane Allah, kejaba sakliyane makhlukat. Artine ngene, apa ghairahu iku? Ai wujudullah. Jikalau yang kau pakai iku mata hati untuk memandang sesuatu, maka yang kau temukan itu bukan wujudnya makhluk atau nurullah, tapi wujudnya Allah atau kami sebut ma'rifatullah. Ini manakala hatimu memandang itu dengan rasa. Rasa yang kumaksud adalah ihsan, baru ketemu. Tapi jikalau mata hatimu yang kau buat untuk melihat, tapi kau tidak membawa dzikir sirul asror atau rasa atau ihsan, yang terjadi Anda itu akan melihat dan beriman kabeh iku perkorone sangka makhluk. Gara-gara makhluk klason saiki wong padha gendeng kabeh. Lho, ndelok makhluk ya. Lho, wis keliru tok. Akhirnya iman sampean jatuhi datang selain wujud sejatine Allah. Inilah, Pak, kekeliruan kita itu. Secara risalah tauhidiyah Kanjeng Nabi ku seperti itu. Kemarin sudah saya sampaikan. Semua rasul siapapun itu disebut Allah sebagai rasul utusan manakala dia gelar terkait masalah risalatut tauhidiyah. Ini risalah inti wahyu Allah yang disampaikan terhadap makhluk atau umatnya. Tapi resikone ngene iku tabrakan ambek akal. Tabrakan ambek akal. Gini ki gara-gara ini banyak yang membenci. Banyak yang membenci. Justru sebetulnya siapapun Anda, akal ini jenengan netralisasikan dengan kebenaran di dalam tauhid, hati sampean iku gak gampang muring-muring. Karena hati mendorong datang jenengan ruh apa jenenge, warid itu mendorong terhadap ruhaniyah sampean untuk selalu nerimo ing pandum. Jadi masih anake loro nggih guyu, bojone iku mau gak saba omah ya guyu, sampak guyang-guyu ning dalan. Akhirnya wong sing gak paham kemulus nambah bojone ngono. Dadi gendeng. Al-khulasatu utawi ringkesan. Apa ringkesane, Pak? Nyun sewu. Udah kita terima nurullah yang dihadapkan Allah terhadap kita. Oke. Dan itu dikatakan manfaat, oke, kita terima. Sekarang pertanyaannya, bagaimana cara nurullah itu keluar dari hati kita? Silahkan ngaku-ngaku ada sebatas jasmani. Monggo, mboten napa-napa. Karena kita masih di dunia, wala tansa nasibaka minad dunya, itu semuanya kita butuh. Karena dunia kita lapar ya makan, kita haus ya minum. Kita laki-laki normal, Pak, ya. Yang belum nikah ya nek pengin nikah ndang nikah. Begitulah nek ana sing dinikahi, lho ngoten lho. Nah, ngoten lho. Oke lah, silahkan itu berjalan sesuai dengan hukum syariat. Tapi satu hal, jangan pernah nurullah ini bisa masuk dalam jagat hati sampean. Sudah cukup, Pak, kita berpuluh tahun menjadi budaknya hawa nafsu. Sudah cukup, sudah. Sisa umur kita gunakan bagaimana di dalam. Jagatnya hati itu dipenuhi oleh makrifatullah. Pun ana sing takon. Tes 1 2. Gus, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ini ngaji di sini, Gus, tahunya dari YouTube atau TikTok. Nah, kebetulan saya itu ada dua pertanyaan, tolong dijawabkan secara detail, Gus. Satu, badan saya ini yang di dada ini mengeluarkan cahaya sampai tak terhingga, tak terbatas. Yang kedua, Al-Quran 30 juz dimasukkan dalam tubuh saya. Itu aja, terima kasih dari Fauzi Sidoarjo. Ngoten nggih. Saya perdana, Gus, di sini, Gus. Nggih. Ghayatun nurullahi fil badanika iku sebetulnya itu cahaya yang dimaksud itulah hembusan nafsu dalam diri kita yang disebut nurullah alladzi yuwaswisu fi sudurinnas. Cahaya yang masuk di dalam diri kita itu, Bapak Ibu, disebut nurullah itu karena ada luar masuk ke dalam. Kalau cahaya makrifatullah di dalam, boten dari luar ke dalam. Kalau nur makrifat itu adanya di dalam, tidak di keluar, tidak ada di luar. Kalau nurullah luar masuk ke dalam. Nah, inilah seluruh umat manusia sejarahnya begitu, Pak Bu. Cahaya njobo, apa njobo itu? Cahaya luar itu masuk ke dalam. Itu nurullah. Gegara inilah akhirnya hati kita masih samar tentang wujudnya Allah. Samar. Inilah bedanya antara nurullah dengan nur makrifat. Kalau nur makrifat di dalam, tidak keluar. Kalau nurullah di luar masuk ke dalam. Akhirnya apa? Dipaksalah hati ini untuk beriman bahwasanya karena nurullah itulah segala-galanya. Akhirnya menjadikan hati ini buntu dan gelap. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila dzulumat. Asalnya kita waktu kecil, Pak Bu, belum balig, nurullah itu belum masuk. Yang ada adalah nur makrifat. Tapi ketika saat kita masuk akil balig, ini seluruh kita manusia prosesnya gitu, Pak. Akhirnya nurullah masuk ke dalam. Akhirnya iman kita ganti. Yang asalnya terhadap sejatine urip, iki akhirnya iman kita terhadap makhluk. Mengapa 30 juz ada di dalam diri saya? Seluruh panjenengan itu ada namanya kitab kuno, mukawwanat, ayat-ayat Allah yang ada di dalam diri kita. Bahasane diisarano 30 juz, itulah yang disebut Al-Qur'anul Qadim. Nek biyen iku jenenge kitab, iku jenenge kitab kuno. Kuno wong basa Jawa, Pak. Nek basa Arabe mukawwanat. Dadi kitab-kitab kauniyah, kauniyah, kauniyah. Nek cara saiki disebut kuno. Dulu Qur'ane kauniyah. Jadi umat iku dulu itu ya belajarnya lewat kitab kauniyah. Kauniyah. Kauniyah iku ya alam niki, Pak. Alam. Akhirnya paham dalam hati tentang wahdatul wujudnya Allah di dalam alam. Jadi yang dimaksud 30 juz itu adalah Al-Qur'anul Qadim. Mekaten. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Nah, izinkan ikut bertanya, Gus, ya. Ini ada sedikit persoalan yang agak jadi kendala pemikiran saya, Gus. Itu di Pakdhe saya, Gus, tetangga saya Pakdhe, itu ada beliau ikut torekot, Gus. Tapi ketika orang tuanya itu mau sakaratul maut ya, satu minggu mau meninggal, itu ditekan oleh gurunya untuk menebusi 50 juta. Di situ diperlihatkan gambaran, Gus, dibukakan hijabnya, hasabnya dibuka. Kalau tidak mau menebusi 50 juta, Anda akan terjadi siksa begini. Sehingga ditebusi, Gus, 50 juta untuk menyelamatkan si fulan tadi. Lah, apakah mursyid yang demikian itu bisa dinut, Gus, kira-kira? Mohon penjelasan, Gus, ya. Nah, demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sering katakan, dengan dihadirnya bentuk thariqah aslinya, asal tujuan thariqah itu murni. Apa? Mendekat dan bertemu Allah. Itu asalnya di situ. Berarti tidak bersinggungan dengan hal-hal yang bersifat kan materi atau non materi. Enggak. Jikalau ada, berarti jikalau ada lihat, ini kita sebut oknum aja. Jikalau ada oknum yang berani mengatakan tebusan 50 juta, menurut kami loh ya, dibukakan kasafnya terkait masalah hal itu misalnya, berarti ini keluar dari tujuan thoriqoh. Urusan jenengan boleh tak nut, terserah Anda, iku hak Anda. Bahasa manusianya saya berkata begitu. Yang jelas dididik satu thoriqoh itu adalah muttasilan lillah, untuk sambung, bisa sambung menyang Gusti Allah, bukan sambung pada liannya lainnya. Ada, Pak, yang fanatik sawibuk masalah apa kemuktabaroan thoriqoh, sibuk bahas itu, si A, si A bin si fulan bin dan sebagainya. Terakhir jebule Kanjeng Nabi misalnya, sewibuk mikir masalah ini. Tapi ketika melakukan khalwat atau melakukan khususiyah suluk, larinya terhadap makhluk, larinya terhadap kasaf. Berarti ini keluar sudah. Lebih parah lagi, lebih parah lagi. Kumpulan yang begitu ribuan banyak orang dijadikan kesempatan untuk thoriqoh ini mencari jabatan. Berarti masuk di dalam politik. Pawarah maneh. Kadang-kadang BE wonten lho ya, BE wonten. Jenengan iki disowani seseorang, didorong untuk jadi salah satu kandidat misalkan. Iling-iling pengikut sampai wis ribuan di mana-mana. Tidak hanya di tingkatan kabupaten, bahkan sudah, mohon maaf, provinsi, bahkan nasional. Yi eman yi, sampean mlebu nang kandidat umarok iki ae lho penak. Hati-hati. Sebab hitung-hitungan matematika, oleh karena ribuan sampai pengikuti, gampang mengambil. Suara. Hati-hati. Di situ banyak jebakan. Dan atau, nah iki sing sering terjadi. Jenengan disowani, yi, jenengan kan pengikuti kathah. Tolong larikan teng kula. Niku wonten sapi lemu. Ngertos sapi lemu nggih? Ya wis. Hati-hati sampean. Temen, hati-hati. Makanya ahli dzikir iku, Pak, ketika memutuskan satu keputusan mesti direkom dulu oleh Allah. Artinya dia itu ahli dzikir itu sowan dulu. Warite ngomong nopo, lanjut opo ora. Semuanya sudah ditata dengan baik. Apa terkesema, apa terkesema. Kesima mboten. Terstruktur itu maksudnya. Maksudnya terstruktur. Sudah. Akhirnya tidak menjadikan sandungan diri Anda terhadapnya. Lah, itu tadi yang ditanyakan tentang buka hijab kasab. Gampang buka hijab kasab. Nggo perkul ditutuk ndase wis mari. Semaput toh? Lempun mantun. Mantun. Akhirnya mlebu nang satu alam, sembuh alam iku alam peteng apa alam padang, sing penting buka kasab. Ditutuk cengele ambek palu ndelosor. Sebetulnya, Pak, tentang hal itu jenengan sare, bubuk, tidur, udah masuk ke alam kasab sudah. Lah nyapo terus ngetokno duit 50 juta? Nggih ngapunten yang kata. Saya katakan tujuan thoriqoh aslinya di hadapan kita adalah untuk mendekat dan bertemu Allah, bukan yang lainnya. Jikalau ada hal seperti ini, nggih mohon maaf, itu hak kita masing-masing, boleh diikuti apa ndak terserah Anda. Mekaten. Nggih, Ibu, ada Ibu? Bapak sudah tiga, mungkin Ibu ada enggak? Pun mboten enten. Tak larikan Bapak satu kali lagi. Monggo, Pak. Satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu, Gus, badhe tanglet. Terus jenengan urip niku Allah. Niki sing damel, sing gawe urip napa sak jeroning urip Gusti Allah niku? Matur nuwun, ngonten mawon, Gus, nyuwun pencerahanipun. Wabil taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, hayat iku katanya Allah. Yang dimaksud wujud sejatine Allah itu di dalamnya atau gimana? Ngeten, Pak. Wujud sejatine Allah itu gak butuh tempat. Gak ada nama di dalam dan di luar, di kiri dan di kanan, di atas dan di bawah. Gak mengenal atau tidak membutuhkan hal itu. Mungkin ada pembahasan khusus terkait hal itu kalau nggak salah antara bab 3 sampai bab 13. Di antaranya itu membahas tentang masalah hal itu. Fi kulli mukawwanat khafiyun hayyun wujudullah. Di dalam setiap diri manusia, maksudnya di dalam itu bukannya sing dimaksud jerone bahasa syariat, bukan. Yang dimaksud fi kulli mukawwanat memakai bahasa iku ing dalem saben-saben mukawwanat makhluk sebut nurullah, memakai bahasa fi itu untuk memudahkan kita nerko. Yen sejatine kabeh perkara dohir iku sing nguasai batin. Ngoten lho niku. Lah, batin itu gak ada yang lain, al hayyu wa huwa wujudullah. Yang disebut hidup, tapi bukan hidup sifat itu. Tapi mausufnya yang disifati itu. Yang disifati itu siapa? La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Bukan yang melihat, bukan yang memandang, bukan yang dipandang, bukan mata untuk memandang. Terus siapa? Terus namanya siapa? Gak bisa menamai, Pak. Ini jikalau kita paksa untuk menamai, tatkala ning ati jenengan iki muncul aku Allah, ya niku. Paham maksud kula? Sehingga tidak membahas luar, dalam, kiri, kanan, atas, bawah, ndak. Tetapi yo ning atas, yo ning bawah, yo ning luar, la farqa bainahum. Semua aran-aran ini sudah tidak ada bedanya. Sehingga ketika saat dohire ngomong aku sing ngaji iki, batine bukan aku makhluk. Sementara banyak orang mengatakan aku makhluk. Walaupun seperti itu nggak mempengaruhi. Gini ki sing dimaksud ngunu ya ngunu, tapi ojo ngunu. Kuwi ngomong aku, tapi aku munjero, ojo aku makhluk. Berarti sejatine wujud nyatane Allah yang disebut hayun sebagai sifat itu adalah aku ingsun al diri. Ini lho maksudnya. Dan ini dikatakan Allah, pelajaran iki tentang keakuan diri itu sebetulnya Allah di dalam surat Al-Anbiya 25, pernyataannya di dalam surat Toha ayat 4 14. Wis ngoten mawon, mugi manfaat barokah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.